Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitab Fathul Ilah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif badal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tekan ngendi ora tak corek. Unine piye unine? Karang nek kon ngelokke halaman iku sapa-sapa. Loh, wa maknal imanu bil qadari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makna al imanu bil qadari. Lan utawi maknane iman marang takdir, marang qadar. Hati iman marang takdir iku al imanu iman percaya bi annama kelawan sak temene utawi barang qadara kang wis nekdirke hu ing ma sapa Allahu Gusti Allah iku labuda tan kenora min wukungihi saking kedadiane ma, saking kedadiane barang. Wa malan barang lam yuqaddir kang ora nekdirke sapa Gusti Allah ing barang iku mukhalun, mukhal. Maksude mukhal iki ora mungkin. Apa wukuhu kedadiane ma. Nek niki kudu kudu paham terus ditancepke ning jero ati tenan marai tentrem iki kok. Urip nek iman marang takdir tentrem. Sing dimaksud iman marang takdire Gusti Allah niku jenengan percaya utawa iman tur yo percaya tenan bahwa apa wae sing karo Allah wis ditakdirke gelem ora gelem utawa mesti kedaden, mesti tumiba. Engko nek maca ngenten rasah maca kahanan sing ado-ado pokoke sing diwaca niku kahanane jenengan wae. Ben ayem apa wae sing wis kedaden ten panjenengan le kedaden niku teko ditakdirke Gusti Allah. Nek ora ditakdirke iki ora kedaden. Dadi aja seneng nganggo omong ngguhno. Omong kok ngguhno. Wah ngguhno wingi, wah ngguhno dek mben. Wah ngguhno biyen, wah ora dadi.
Ya kabeh iki wis ginaris, kabeh iki wis tinatir. Ya wis ditampa wae. Tentrem nek wis ngaten iki. Karang nek oleh nulayani takdir ngeten kaya kula iki ngguhno aku ki sekolah keragatan ngono wis dadi wong top. Ngguhno. Ngguhno biyen ki sekolah keragatan ngono wah wis. Dadi wong kondang wong kula iki ya dasare rada pinter ket biyen kuwi. Mula pamane keragatan ngono apa yo arep gemang wong pancen le Allah niku gawe kula saiki ngeten iki negdirke biyen ora keragatan kok yo ditakdirke ora keragatan ra iso maksimale sekolah ora iso fokus malah kepara ora iso njalurke akhire sing nuntun aku kudu piye to piye ngeten niku Gusti Allah. Lah ternyata Allah memberi hal sing luwih apik. Hasil saka takdir sing biyen hikmah utawa kedadiane saiki sing kita tampa. Niki sing paling apik nggo kita ya ngene iki kaya jenengan-jenengan iki sing paling apik ya ngono kuwi. Dadi wong wedok-wedok ya kudune le semeneh ngono kuwi kok malah ana sing muni nggono aku ki ora dipek kae lho ngono. Wah, lha aku jenenge ya ora syukur. Kok malah le muni nggono ora dipek kae. Mahono sing kandha kae gelem karo mantanku. Wah. Wis ora beres. Lah saiki mantanku ki dadi tentara. Sing ngempek aku ya anu, ya ndak dina nganggo tas tentara. Nganggo tas ijo kae. Ning isine ya graji. Karo palu, karo cetok, karo lot, karo paku ning diukel-ukeli benang kan. Aja sok omong ngono kuwi niku padha karo kufur marang takdire Allah. Maksude ora trima karo ora percaya marang takdire Gusti Allah nek muni nggono aku biyen. Apa wae sing wis ditakdirke Allah mesti kedadian. Apa wae sing ora ditakdirke karo Allah ora bakal kedaden. Mbok diikhtiari diusahani ngantek kaya ngapa niku ora bakal kedaden. Termasuk jenengan iki donga sesuatu hal sing berkenaan karo jenengan ning kok seprene ora kedaden niku sebabe ora ditakdirke Gusti Allah. Sebabnya ora ditetepke karo Gusti Allah dadi rasa protes. Wong Gusti Allah iki maha ngerti, maha memberi, ngerti tur memberi sing apik. Ditampa wae ora usah dadak kokean mangkel. Ana wong mati yo jenengan omong wangun wingi iki jare upamane ora adus bedhug ki ora mati. Ora kok isa-isane ngomong ngono kuwi. Oh yo. Kok terus adus kentepan bedhug. Ya tayang ndase. Maksud iki upamane adus ora dhuwur-dhuwur kaya adus, ki donge ra mati lho, wong cetha lagi sumur-sumuke dhuwur kok adus. Hakarang yo mati kuwi jan omongan sing lepas saka keimanan tentang takdir berarti wong niku ora iman. Aja omong ngono kuwi. Nah nek ngono kuwi dienggo angger wong adus bedhug mati utawa adus dhuwur mati gara-gara omongane jerungan ora wani. Dorawani adus dhuwur kamangka kena junub e.
Arep salat dhuwur kena junub 100, mah ra salat mah kafir kok ya. Wong kena junub. Kaya ora mungkin dhuwur-dhuwur kok kena junub. Mungkin wae nek tandang jam 10 esuk. Mana ya kahanane wong iki beda-beda. Nah, wong kahanane wong iki beda-beda ngalingi dek ben kae nek sedina dek ra terang. Malah angler sih kae iki sedina ra tangi. Makane dadi wong iki serasah kokean nggono, rasah kokean upamane apa yang ada iki ditampa karo diyakini sekarang wis ginaris. Sekarang wis tinadir. Bahkan seringkali to panjenengan iki ngrencana suwiji-wiji ning ngrencanane niku ora kedaden, sing kedaden malah perkara liya sing ora direncana ngono kae. Itu karena rencana niku ya ming kekuatane rencana ning sing mlaku terdiri Allah Subhanahu wa taala. Saka ngombe ming perkara cilik. Ming perkara cilik iki saka resik-resik ngarepan apa saka lungan endi. Ngen-ngene niku ya mlebu pawon karo langsung arep ngombe. Mlebu pawon karo langsung arep ngombe buasan buka lawang pawon mah weruh tikus gondol entong. Wes ngen-ngen ngombene ilang, malah terus kaget. Ora ngajar iki tikus terus lingak-linguk golek apa topar nggo bandem tikus kuwi. Akhire weruh palu. Banyak palu bandem ke tikus ora keneng tikuse palune nibane gelas wedange muntah. Wong gelase pecah. Akhire ra sida ngombe. Wes takdire Gusti Allah ngono kuwi. Kene ya ora susah wong ngen-ngene ngombe iki wis ilang gara-gara weruh tikus gondol entong. Nah, wong urip iki jan ora ngerti tenan, ora ngerti. Kula iki wau arep mangkat genduren wong ana siaran genduren bar maghrib. Wah, iki nek bar maghrib iso. Wis aku tak ra mangkat ngisi pengajian PKK Ibu-ibu RT 8. Aku wis WA. Kula ketoke ra sida mangkat iki wong arep ngenyangi genduren. Ning wong nuliske wacanan sujud sahwi nang ibu-ibu iki kula tuliske terus Mbak Nia takon motokopi, takon ngeprint karo takon motokopi. Nek le teko fotokopi iki sore ajeng kula titipke bulik iki engko ora ngaji ming mangdumi wacanan sujud sahwi niku wis kula tuliske. Mbak Nia mah WA kula, Pak iki le tekan omah rada telat. Ya wis ora apa-apa santai wae. Engko tak susulke nang kumpulan wae Pak. Oh iya. Ya kene wis persiapan kae. Ditunggu diri Pak. Ditunggu diri mang menit wong iki wis rampung. Oh iya, aku dadi ra sida mangkat. Mrumput genduren ya ora mangkat nunggu kuwi. Jan takdire Gusti Allah iki nyeleneh. Dadi nang omah kele-kele nunggu. Mbak Nia teko terus ngulungi kuwi terus nyaloske tas grubyuk-grubyuk. Lah ngopo ya? Tak salat sik rong salat. Ya kandhani. Dirong sida mangkat ngenteni le salat. Ning fotokopi wis digaweke kula. Ning kok anak wedok iki teko mosok ya langsung tak tinggal kelepat. Wes bar salat iki malah buka kotak cilik. Terus golek sumpit. Apa kuwi ya? Takoyaki. Oh, takoyaki. Nah, iki enak lho, Pak, ora kaya stadion. Terus kula dijapitke sak supit didulangke kula wae. Njajal wae.
Tak jajal aming gandum kok ini kok enak. Iki aming gandum kok. Ora di mama kok pinjerone ana guritane wah gilani wong karo. Mah ana guritane ngene iki. Bahasan kula mamah-mamah kok ana kremes-kremes iki gurita. Gurita iki cumi. Lah iki nek guritane aku seneng ning nek sing njaba iki aku ora seneng. Sesuk tuku cumi-cumi langsung ning arep jebukan kae wae ya. Guritane wae kene ayo ning jerone wae wong iki tak koyake iki sine. Wah terus dibedhake sing buntel kuwi tak supiti guritane tok. Wah dadi suwe. Nah ngancani anak wedok sih. Wes. Karo anu nyangoni 100. Ya nek nggo ijol fotokopi iki mau. Ijol fotokopi ming 40 lembar wis 100. Larang lho bijane wae. Ning yo ben anak seneng kok. Nek tak kon apa-apa ming ya ngono sih. Iki rencana ning prakteke ada. Mangkat ngaji, kula seneng ayat. Ayat iki aja seneng sak kelompok kaum ngina ngrendahke ngremehke kaum liyane. Termasuk aja seneng wong wedok-wedok niku ngrendahke wong wedok liyane. Saka omah ki materi sing tak ngen-ngen kuwi. Tekan kono gesek weruh wong-wongan iki dadi ilang kabeh kok mateni. Dadi weruh wong-wongan iso gesek wah. Ketemune sing mlaku takdir wis. Kita niku isane mengrencana karo ya mempersiapkan apa yang kita inginkan tapi kejadiannya ora kaya sing kita karepke. Mula nek jenengan iki selalu mangkel marang kahanan sing ra jumbuh karo karep, sing ra jumbuh karo keinginan, sing ra cocok karo rencana, berarti pisan kufur karo takdir, ora iman marang takdir Allah. Ping pindhone kuciwa mangkel terus wae ngono. Karena keinginane ora keturutan, karepe ora cocok. Gek takdir Allah ora kudu cocok karo karepe jenengan sing kok tenih penu. Ngaji gek engko ketemu ibu-ibu sing nggo pangan ngono kan. Saya ora mutu. Lemune ngaji gek engko jejerane ibu-ibu sing nggo pangan. Ha tekan kono jejer tenan mah kono takon sik nggawa apa? Aduh kowe kene iki arep golek mah kono takon. Mangkel karena takdir Allah ora sesuai karo karep kita ngono to mangkel ngono apa piye? Ora iso. Pentingnya ngaji takdir itu men supaya selalu menerima kejadian maupun keadaan sing nyata. Hati keadaan dan kejadian sing wis nyata kuwi ditampa terus atine diimani nek kuwi wis ditakdirke karo Gusti Allah. Mahana sing ra mutu aku rada kecewa. Kapan kaya rada suwe. Nggono ora ngaji jane montorku mau ora bocor, ngono sing ngono ki to. Terus piye urusan ngaji kok to bocor montore nyalahke ngaji. Lah kuwi iki ditakdirke karo Gusti Allah jika jenengan ki dilalai mancang ngaji, ya wis ora ndek pikiran apa-apa mulih ngaji agi dilakoke montore gembos. Waduh montore gembos. Dikompo tetep ra mlebu berarti putusane bocor. Dadak nonton goleke tambal ban rada suwe le tekan omah. Saat bocor kuwi yo mangkel gara-gara ngaji mah bocor. Tekan ngomah ya rada awan, kamangka lanang wedok to iki mangkat iki boncengan, dadi ngomah suwung dikunci. Omah iku suwung dikunci. Tekan ngomah ya wis mung dibuka, santai disapu resik-resik. Ternyata saat itu ki sakjane jenengan dislametke.
mau esuk nalika jenengan ki arep nambalke ngomah ki ana tamu arep munjungi. Ning gandeng kunci lawange sing munjungi bali mule. Ora aman to. Aman nambalke 15 20 ning ra slamet saka 100. Ora drong jenengan iki. Wis awan isin sing ngeteri. Dadi sing ngeteri wis ora bali. Ngen-ngene ya wis sesuk-esuk dibrumput meneh. Dadi sing ewah omong sing mboten ketemu rika. Lah nek dikirangan wong kuncen. Dadi lawang iki dikunci maksude kuncen iki ora kok. Pira brajan ngalor iki ora. Oh ya wis sesuk-esuk wae dipruput. Sing ewah ngono ki mbasan tekan sesuk lali. Karena jatah sesuk iki ngeteri sing adoh-adoh. Nah, kuwi lali selamat to. Paitan nambalke 15.000 aman. Lah jenengan lagi sadar beberapa hari nek wingi diteri ning gandeng dikunci kelalen. Nah, akhirnya alhamdulillah. Untung montorku bocor. Ora ramu tu ta iki. Wingi mangkel bocor saiki untung. Kuwi jenenge menungso murang tata ya kok ngono. Ora main. Wa bi anallaha ta'ala lan kelawan sak temene utawi Gusti Allah taala iku qaddara nedirke sapa Allah al khaira ing kebagusan wa sara lan ing keelekan qabla khalqi sadurunge nitahake makhluk. Jenengan dong lan Gusti Allah ki nedirke apik karo elek sadurunge nitahke makhluk. Mula sadurunge para menungsa jin lan sak panunggalane digawe karo Gusti Allah ki Allah wis nitahake utawa wis ana takdir apik karo elek. Sing takdire iki apik karo elek, bukan kok jenengan nglakoni apik, nglakoni elek ora wong jenengan rung digawe kok. Dadi jenengan rung digawe iki wis ana tinakdir apik elek, apik elek. Mula nek jenengan ngantek ra ngerti apik karo ra ngerti elek, ayo salah jenengan wong elek apik iki wis ditakdirke ken biyen ana kok ngantek ra ngerti. Mula dokon ngaji dokon sinau niku ben ngerti. Iki tinakdir dadi hal sing apik, iki tinakdir dadi hal sing elek. Ngono kuwi wis ana ken biyen. Wong karek wong-wongane engko le nyikapi kahanan kuwi piye kok ya. Iki mung nari karep. Ngrasani nyacat ki wis ana klen takdir elek. Uga biyen wis diumumke nek ngrasani nyacat kuwi wis dadi takdir elek. Saurunge jenengan ana ki wis elek kuwi iki. Bahasa jenengan ana kok malah nyemplung kuwi. Nah, berarti jenengan nglakoni elek, milih sing elek. Milih nyacat, milih ngrasani. Kula mau nang PKK matur to, jenengan ki lucu kadang kala ning weruh tangga ora apik menurut jenengan we terus mulai sengit. Engko nek petuk mlengos, nek ning mburine ngrasani. Iki gara-gara weruh tangga sing kowe ra cocok, sing kowe mbiji nek kowe iki ora apik. Iki salahmu lho kuwi. Kula ngantek omong salahmu nek ngantek kowe iki mbiji tangga karena memang panduane apik sing sapa wonge ngaku iman marang Allah, ngaku iman marang dina akhir, aja gawe lara tangga. Aja gawe lara tangga. Ning kowe karo tangga ping gara-gara tok biji tangga kuwi elek, kowe wis ra cocok. Engko nek petuk sengit, nek adoh ngrasani. Gek tanggamu kuwi ora ngerti apa-apa. Ora ngerti nek tok cacat, ora ngerti nek tok rasani, ora dong nek tok sengiti. Gek kowe saiki sengit. Sesuk isih sengit. Sesuk mben ketoke isih sengit meneh. Wong kadung ra cocok kok. Kadung ra cocok iki berarti ndak ndina
Sengit berarti pendhuak dina jenengan iki nyetak dosa dadi malaikat nyatet terus wujude dosa sengit ngono kuwi terus. Gek sing mang sengiti mah ra dosa lah ra ngerti apa-apa. Karo jenengan yo ora tau mikirke, ra tau ngomongke, ra tau wong radok kok dhek iki nek disengiti iki. Dadi asline sing mang sengiti gara-gara mang biji elek iki luwih apik mbangane jenengan. Karena jenengan pendak dina dicatet elek, wujud keelekane le sengit kuwi. Kono mah ora dicatet wong ora nyengiti kok. Ya kowe gonduk ora iki. Ambek sok gaya. Buan iki nata ati manut dawuhe Kanjeng Nabi, neng ngaku iman marang Allah, ngaku iman marang dina akhir aja gawe lara tangga. Tangga iki disrawungi kanthi sak apik-apike. Soal tangga ki ibadah lan ibadah kuwi urusan pribadine dheke ra usah ngurus kok ya. Oh jenengan dadak ngurus ngibadahi. Dadak omong, aku sengit karo Marta. Umpamane lho iki, ming sak ketele jenenge kok ya. Aku sengit karo Lek Marta. Lah ngopo? Urip kok ora tau salat. Lah kok dadi ngurus salate wong barang. Iki jenengan rugi padha karo nyengiti Mbah Marta sing ra salat. Kamangka Mbah Marta dhewe ora tau gagas jenengan. Gek jenengan ngerti nek dhek ra salat sengit, sesuk petuk sengit, sok mben petuk sengit wong jorong salat. Salasane sengit ra dadi. Dadi tuna jenengan. Kudune dhek iki Mbah Marta iki tanggamu aja digawe lara ning srawung ngono kanthi apik. Soal kono salat ora salat kuwi urusane kono ning gone Gusti Allah ora ning nggonmu. Kowe ora tau kon ngurusi salat kok ngrembug salat. Do meneng wae, do ngono kuwi. Jan sok anu kita iki sok apik. Kita iki sok apik. Kadang nek biji wong kaya wis pener-pener dhewe karo wis ideale dhewe. Wong ngaji nek ora ngamal kuwi ora barokah. Mbok mending kok aku ora tau ngaji lho piye. Jan nek ngono kuwi piye wis. Dadi ngiti wong ngaji malah mbagake le dheke ora tau ngaji. Iki jenenge geblusuk ora krasa ngono kuwi. Lah wong ngaji ra ngamal kok. Lah sampean kira ya ora ngerti to ngamal apa ora iki. Popat 24 jam nyandingi dhek terus apa piye? Wong kae iki tanggamu, gek kowe iki ora 24 jam nyandingi dhek. Nalika dhek ngaji ngamal apa ora iki ya ora weruh. Misalkan kaya ngaji esuk kae jenengan ana ngaji kok ora ngamal ya ora barokah. Le awon ming pas ngaji kuwi bar ngaji kuwi wis ora awon. Wong sing manglokke iki bar kuwi to glidhik. Kamu kok glidike nang proyek. Nang Kulon Prambanan kono. Lah sampean yo glidike. Kamu kok glidike nang Serandaan. Lah ra yo dadi ngetan karo ngulon. Lah kono sing nang Prambanan sing manglokke muni ra ngamal. Iki nang kono ngamal kuwi jenengan yo ora ngerti to wong adoh. Lah kok dadi iso muni ra ngamal? Wong ra ngerti. Niki sok-sok ngono kuwi. Engko dilalae kono mulai 4:30, jenengan mulai jam 7. Ora ketemu meneh. Mau pas genduren bar maghrib kono teko ning jenengan ra teko, ora ketemu meneh. Dadi nek ketemu ki ming sedilit, le weruh ki ming sedilit. Kok isa-isane ngelokke le muni ra ngamal, wong ra weruh to. Kowe ra mung uni wong ra jodoh karo wong ra cocok kuwi to. Bisa. Kula aja pisan-pisan ngomong ngaji nek ra ngamal ya percuma, ngaji nek ra ngamal ya ora barokah. Aja muni ngono iki kowe iki ora dong. Nyatane ya tanpa sepengetahuan kita ngono
Nek kula sok ngaji esuk nerangke wong wedok iki swargane nek gawe lega gawe rido lanange. Lah nek arep gawe lega gawe rido lanange iki ra rido tandang ning omah kono to. Aku ra weruh to. Apa yo aku ngelokke wong wedok iki le ngojang ngaji ra barokah wong ra ngamal ngono aku. Kamangka kono asli ngamal. Wong sing lanang do crita karo aku ning muni sakniki bojo kula wis sowah ngono iki. Berarti lak wis ngamal. Wis sowah mbuh kentir apa piye ngono ya ora cocok. Nah kok senengane nek do muni iki jan ramutu tenan je wong kowe ora tau awor kok omong iki lho. Kula nerangke nek ngaku iman marang Allah, ngaku iman marang dina akhir, aja gawe lara tangga. Lah kula wis usaha maksimal karo tangga iki selalu apik. Jenengan kamangka omahe iki pundha. Omahe jenengan pundha ora tau ngerti kula nalika kula srawung tangga. Lah kok ngonekke kula, lemune karo tangga kon apik, nyatane dhek ya ora tau apik. Lah kok ora tau apik iki kowe weruh apa piye? Ming kabare wah, ngger model kabare ngene wis. Ming jarene. Wis angger kabare jarane. Lah jengkel jago. Yang kadang kala wong ki duwe anu napa duwe ikhtiar nyata, duwe praktek nyata ngapiki tangga ora gawe lara tangga. Ning kadang kala ditampa karo tangga kuwi lara kuwi ora kok teges gawe lara wong kene iki ora gawe lara. Ning tangga nampa lara, ha kuwi iki ora kok ya. Ayo misalkan lho, misalkan riki niki karo tangga ki sedekah. Nggih. Riki niki karo tangga ki sedekah. Mbah, kula sedekah nggo niki 50.000. Alah matur nuwun, matur nuwun. Jan agi sing dadi sedulur kowe ora tau ngekeki. Wah, lah ra dadi iki sing kula sedekah ngonekke sedulure. Sedulure lara. Lah kok kono to ngonekke kula umuk duwe iso sedekah 50 lae. Terus piye iki? Kuwi iki ora salahku, salahe cangkeme sing tak keki kuwi. Wong puteran iki wis beda kok jenengan sangkut-sangkutke kerep dong ngeten iki. Wis nyangkutke kleru. Kene kaya-kaya gawe lara sing sedulure kuwi mau. Karena sedulure dionekke gara-gara kula sedekahi. Niku kula ora dosa wong kula ki ora arep ngono kuwi kok murni tulus sedekah kok. Ya ming sing tak sedekahi wae dilalae omonge dilewer. Dilewer berarti sing dosa dheke udu aku. Kuwi ngonekke dulure le muni ra tau ngulungi ya wis kono rampungno dhewe ya. Kapok ora. Biasa sing penting kita niku ora duwe sejo gawe lara tangga. Lah engko efek kadang kala ana efek tangga sok lara, kita tetep ora dihukumi gawe lara. Ning kadang kuwalik kita niku gawe lara tangga ngerasa ora gawe lara, kuwi sing paling parah. Gawe lara ning ngerasa ora gawe lara. Angge niku posisine ning nggir dalan wong loro iki do ngrasani. Kira wis elek iki. Ana arobe do ngrasani ning nggir dalan, terus ana tanggane liwat arep ngaji. Weh, iki tanggane liwat arep ngaji. Sing wong loro ki ngelokke jan wangun kae. Aduh, golek swarga. Lah sing dilokke ya entel santuwe. Ya arep ngopo meneh njak wis tuwa. Tetep menyang ngono ki los ra ndek perasaan apa-apa tetep ngaji. Lah sing ngelokke niki ra padha kare gawe lara, ning perasaane dhewe kaya ora gawe lara. Wong wani ngelokke kok. Kamu kok sing dilokke malah apik banget. Wis nglakoni apik wujude ngaji, isih dilokke. Dheke sing ngelokke elek banget wis ngrasani isih
ngelokke. Kira yo nek digelar gulung elek sok apik iki nek ngono ki sing apik kaya elek. Mungguhi dheke. Ha sakarepmu nek wani ngono. Kudune ditata omongan ki sing tertib. Nggih, rasa ndelok wong liya sapa ta sapa mbuh. Sapa ya sing ngomong ngono kuwi? Iki mung kira-kirane kok. Jenenge wong ngaji itu rak nggawe gambaran-gambaran real, gawe gambaran-gambaran sing nyata ben supaya sing do ngaji itu oleh semacam pepeling, oleh semacam pitutur, oleh semacam sithik rong titik nasihat kayak engko iki urip ditambah luwih ngati-ati ngono lho. Iki barokah. Mula sing dimaksud urip barokah kuwi pisan dheweke ngamal nggo dirinya. Jenenge urip barokah. Ping pindhone atine ikhlas le ngamal kuwi. Ping telune selalu iso sithik rong isik nasehati wong, ngomongi wong, dilale nasehate ditampa. Nek ndek ngelmune dialap manfaat karo wong. Kuwi barokah ning ketoke ndek ilmu dheke dhewe ora ngamal, gek wong arep ngalap manfaat do wegah, kuwi rada bahaya. Rada bahaya. Makna barokah ki cetha kok. Ing angger urip kok ndek ilmu dikanteni sombong kumalungkung kae karo Allah dijabel barokah. Ora nggo wong sing do sombong-sombong merasa ndek ilmu kae karepmu dijabel. Dhek dhewe ra iso tandang ping pindhone wong arep ngalap manfaat ilmune ya memeng. Paling siji loro sing rada padha watake. Nek watake rada padha ngono ketok ya ndono kuwi judu. Wong kok terus akhire ora ngelmu. Akhire iki bahasane ya bahas level ngono kuwi. Ketok kok ngono kuwi ketok barang dideloki. Wes kenal to. Ikhlase kuwi sing paling pokok. Ya Allah ki sing paling seneng karo sing do ikhlas-ikhlas kuwi kok. Sing uripe iki diabdikan Gusti Allah krana Gusti Allah. Istimewa ngaten iki. Niki sik kula ngajado. Lailatul Ijtima' Sanden. Dadi Sri badhe ngulon. Lailatul Ijtima' PCNU niku. Dira dadoh. Ya maklum malah seneng to nek diungkretke dadak nek nang kene iki gaya. Dikurangi ya lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Warzuqna ngilman nafi'an mubaraka wa rizqan katsiran halalan thayyiban nafi'an mubaraka wa adsadan sahihan wa qalban nawiron waqdi hawaijana yasir sa'ira umurina waj'al qalbana mukhlishon sabiron qani'an syakiron zahidan ala dunya salimna ya Allah min fitnati dunia wal akhirah, min musibati dunia wal akhirah, min balai dunia wal akhirah. Sabitna bil imani wal islam, sabitna bisalamah wa sa'adah fi dunia wal akhirah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam
Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.